pandita akarya wangit pindha kumbang pindha kumbang mangajab ping susuy ngangin dinggone kalian kalian kanggo manuk mabur ngongkole langit mabur ngongkole langit semangat seger panitiane ora rugi pokoke beres kancane RT Wijo barang ora rugi inggih paman Tunu inggih ya yen to ngaten kula pasrah bongkokan monggo mangke pun aturaken kelamipun paman Begawan ing Bandulan Jagat inggih mangke monggo yen pun badhe nglampahi numpes Pandhawa paman inggih yen to ngaten tumuli inggal ingkang bapa minta pamit mangke medal Jawi mangke pejah gesangipun Pandhawa niku niki pasrahaken kula mawon inggih ndherekaken sugeng Jekara putuku pamantul inggih paman ugi nyuncang berkah pangestunipun nggih anak sinuwun paringking paman kula madal pasilan tata sejaring ayuda kula nyuwun pamit nggih paman Sengguni inggih ngantos-antos paman Sengguni inggih estuaken daunan dalem Yai Kartomarmo nuwun inggih ngadhawuh Koko Prabu purnaning pasawakan ora diagi kowe metu njaba budhalake kang padha angkantung sebu tumuli ingsun bakal kundur ngedaton wih presto pangandika paduka tumonten ingkang rayi kula madal pasilan tata sedaring ayuda kula nyuwun pamit ulun ingkang sato iki ati-ati Yai estuaken daunan dalem Purna sabda pangandikan Sang Katong angel nggih tri pandurat. Tri telu pandurat pangandikan. Tiganing pangandikan menika sang saged prototang sak negari. Pindha sabda Brahmana Raja. Sabda pangandikan Brahmana Pandhita Raja tak ratu sak klimah ora kena wala-wali. Pindhane putra kang temetese njlantang setana kok samanten. Puraning pasawakan kundurake daton yen Cinandra pindha aruntungan tandre sang nata.